pisan yang hang disediaakeun ya roh menijaya dasarane warung tendok pinggir dalan hang dodol ayu temenan wis kaduda gilang banget eman sing bisa sengalikakeun Al3 ini bro, opekan tangan di atas. Ada Al3 Musik TV Mandalika Record. Anget kopi susun riko mbok rodia gawe awak seger lan uga tambah tenaga gendang goreng iki aja kita pilih ngono kado kurang enak ngurangi pelanggan Riko jogetnya sampai jarang yo. Kopi susu anget-anget Asik, asik. gendang goreng panas pisan yang hang disediaakeun ya roh yang mijaya dasarane warung tendok pinggir dalan hang dodol ayu temenan wis kaduga dilangkane emang sing bisa sengalikakeun Al3. Opekan tangannya di atas. Anget kopi susun riko mbok rodia gawe awak seger lan uga tambah tenaga gendang goreng iki aja kita pilih ngono kado kurang enak ngurangi pelanggan Riko anget kopi susun Riko mbok rodia gawe
biasa.